warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pun ngantuk. Pun ngantuk napa dereng? Gopo ngantuke dagelan gurung metu gopo ngantuke ae. Ana ketan kecemplung areng udak jamu nang pasar temu. Aku heran delok prawan Sekar Geneng ketok lemu-lemu tapi kok ayu-ayu. Lah iya, ketok lemu-lemu tapi ayu. Prawane Sekar Geneng ya, Bu. Jange tak gudha dadak lanange sing metu. Ajur gak sida. Gawe galeng lemahe ciut prawan Sekar Geneng. Ambune Zaman digital ojo
Sekar Geneng iki kajate sedekah bumi. Nggih, nggih napa mboten, Bu? Sedekah bumi niku ngresiki desane, bersihani desane liwat syukuran. Alhamdulillah, muga-muga mawon sak mantune dislameti, sak mantune dibancaki desa Sekar Geneng niki. Dusun apa desa niki? Dusun Sekar Geneng niki kathah rejeki. Allahumma barokah wargane panjang umur Allahumma. Amine kurang banter rek. Urunan ta mboten? Oh urunan. Pintenan. Pun sampeyan nanggep mawon ngingoni kula mboten napa-napa. Kula mriki nggih mboten ijen. Kula niki nggak ada kanca, Bu. Jane cara ngoten niku nek dipikir ngoten niku nek gak ketemu kangen. Nek gak ketemu iku jengkelno ngono lho. Nek ketemu Loh, iki lho. Pucuk iki lho, kon kok kesetruk. Lapo kan iku? Kelapa-lapo. Modele sampean delok ngene iki. Jengkelno. Lapo jengkelno nek jengkelakmu liya wong ngono ae kok. Dongakno sehat awake kon kurang situk dongane makane gak patek banter. Apa? Dongane kurang situk. Apa dongane? Engko nek aku sing dongane lak banter jawabe. Ya apa sih? Mangkawitan dongakno apa? Dongano ya cek akeh rezekine warga kene iki sak maring Sehat awake. Sehat awake. Amin. Amin. Panjang umure. Amin.
Akeh rezekine. Sing kari dhewe. Aku yakin jawabe kompak. Iya. Tak dongakno wong sak Sekar Geneng iki lunas utange. Delon. Kuantar mergo anggotane Mekar. Berarti termasuk wong Sekar Geneng iki doyan utang ngono lah. Wong nek Senin menesuk kuwi BK lho. Kok apa? Selasa Mekar Bosari wong kene wis apal apa maneh lurae ambek aku wis kebayan apal. Mamulo tak mamulo. Model kono ngopo? Bawa buku kursus. Wah, model bek, peceleng nek kursus barang. Peceran kakekmu nih, aku pecerane kon koboane. Arek. Takoni yo ganteng aku lah timbang kon. Takoni yo ganteng aku timbang kon. Ganteng-gantengan ta? Ya takono wong Sekar Geneng sih wong ngene kok protes. Bapak ibu sepupu mawon. Bogel niki ganteng napa elek? Lunga aku pengen. Paling ya bolomu ngono iku. Gelo sing tuwek kok gelokan. Sing untune loro kok nak njaluk ngono. PP apa kok sing tuwek kok lha Apa? Bu, bogel niki ganteng napa elek? Paling sing Dublek aku pengen. kono bisa namu kono mindoan karo bebumu sing kene delon. Gila. Ya. Ayo. Mas, Mbak ibu bogel niki ganteng napa elek? Rinio. Saiki gak apa-apa. Aku kalau elek gak apa-apa, Dek. Sumpah aku terima. Trimo. Demi aku terima. Elek ya wis, sepenting uripan timbang ganteng matean. Rek kon. Saiki survei membuktikan. Yo. Aku tak balekno awakmu maneh. Kon ngelokno aku elek. Gak apa-apa. Elek iku jaminan awet. Oh, berarti nek elek iku awet. Elek iku jaminan awet wis yakin. Aku takon saiki. Iya. Umpama awakmu nang toko dealer ya, sepeda motor. Iya. Kira-kira ana 80 karo PCX kono milih sing di. Yo milih PCX. Berarti sing apik sing di, Pilih. sing dijopo. Pilih. Sing dijopo kan sing apik. Terus mana ya? Iya. Saiki aku takon. Wongku sing dipilih ku sing pinter apa sing goblok? Wis sing pinter, Gal. Sing pinter. Sing pinter. Berarti sing pinter bakal di Pilih. utawa dijopo. Saiki aku takon. Aku takok, Gusti Allah iku seneng barang sing elek apa sing apik? Sing apik. Sing apik. Ya iya ta lah. Nek seneng sing apik bakal di Jopo. sing elek. Dikuwak gak dijopo, gak apa-apa, aku elek ya wis. Aku elek ya wis gak apa-apa. Aku lho gak apa-apa. Lah ikhlas Ibu nggih. Boten. Wah, ngawur ae. Gak apa-apa aku trimo elek. Gusti Allah lali karo aku. Gak kon modalmu kon nek kursus barang kursus apa kon? Kursus saiki zaman digital, paham tak gak? Ya paham. Makanya kudu ngerti, biarpun sekarang nggak ada anak kecil, tapi paling tidak kita sudah bisa memberikan edukasi. Yo, bener. Belajar bahasa Inggris. Jan rumpun awan biasanya gak tahu kayak ngene iki saiki kok mulai pinter kayak ngene ya. Kursus duplet aku Kursus apa? bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Digater atau bater notara iki. Kursus bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Iso ngono kan? Yo iso, nek siji loro ngono ya tepal. Wis gak kakean omong gel kediri putane. Sing dadi nyatane, Jagung bakarane ditanggung pekarane. Bener. Kon tak badai cara bahasa Inggris itu iso. Bisa, siji loro ya iso. Iso ya? Bisa. Bahasa Inggris siji apa kok? Ya lah yo ndemel ban. Loro. Telu. Ban. Papat. Limo. Ban. Kok balik bantu tok sik kono. Aku ngomong apa? Iso, lah siji loro. Yo bantu sing siji loro. Kon niku kosok kon kalah bare cilik-cilik kono niku. Ya iso lah. Iso bahasa Inggris temenan. Iso. Saiki tak takoni. Ya. Waduh, aku ngombe es. Aku rada pirang-pirang dino. Bering ya budal. Golek duit ndang-ndang. Ayo utangmu akeh, ganteng utangnya akeh. Ya gak apa-apa sing penting nyaur. Kok sing elek ngene iki sak klebro. Walah omong ae dasarno. Iya. Bahasa Inggrisnya warna ya, warna sih. Warna. Lambimu warnanya merah ini bahasa Inggrisnya apa, Bel? Red. Karena hitam. Black. Pinter timbang pakmu ya pinter aku. Masane peminterane modelnya kayaknya ini. Monggo sing kersakaken golekan monggo. Golekan kaki temu ngono ah. Apa? Saiki tak takoni. Iya. Bahasa Inggrisnya matahari ya.
Matahari. Matahari. Berarti kata benda. Oh, nek matahari kata benda. Ya harus ada aturan tersendiri bahasa Inggris ya, Bos. Matahari bahasa Inggrisnya apa? Kudu ono awalan itu. Oh, nek kata benda diawali dengan the. The. Bahasa Inggrisnya matahari, The sun. nek bintang tuh. The star. Aku kemarin cilik ah. Kan edukasi tak pinter aja cilik. Yo, Kursus. Nah, nek bulan, The moon. kita gedang ya. The box. Nek kelapa 6. The cat. Lah nek lo bododok, demak mak. Kon muring-muringan ngono kon. Ngawur wis suwe. Ya gak ngawur, kursus bukune ono iki lho, bukune ono. Iya tapi kan mbok awur degan ya mesti aku degan. Ya babak. Yang penting gak ndo. Saiki merangkai kata. Berangkat kata oke. Merangkai kata. Iya ya. Tak takoni bahasa Inggris bapak iku apa? Bapak. Masalah rek padane arek paut ae. Arek kelas 3 seru. Lah nek kon iso dari Jawa. Bapak. Bapak, Father. ibu kan. Mother. Bayi. Baby. Nek mencium, Kiss. saya kan tak takoni merangkai bahasa Inggris. Iya ya. Bapak mencium bayi. Father kiss baby. Ibu mencium bayi. Mother kiss baby. Ya, pinter nek kira. Aku aku. Lah nek bapak mencium ibu kan. Bapak merangsang. Pasang kakek ngono ah. Apa jamane bapak mencium ibumu? Apa ngono kok takokno iku? Bahasa Inggrisnya ku lho. Bahasa Inggrisnya. Ya bapak merangsang jamene adem-adem enak glani ada no. Ah, kene bingung ada no. Ngono wedi goblok. Lah apa sih wedi Kursus bahasa Inggris. bahasa Inggris? Nek terima bahasa Inggris ku saiki metode kelas 3. Kelas 4 SD. Yo. Sing paling angel pisan tek gak emang aku mikir. Bahasa liane kon iso ta? Yo ala yo ketepal-ketepal. Bahasa apa Jepang ah? Oh, modelmu ngomong Jepang barang. Kursus. Iya. Kok kursus bertentang kursus. Kok iso basa Jepang berarti? Iso. Saiki kok tak takoni basa Jepang. Takono ono sak suweke cangkemmu. Ya cara Jepang iki ya. Iya ya. Basa Jepange selamat pagi ya. Oh ayo, gozaimasu. Kau delok translate nang Google saiki be awak dhewe mbujuki. Oh ayo gozaimasu. Oh saya Gozaimasu. Lah nek selamat siang. Konnichiwa. Oh, ya apa? Penekanan bahasa Jepang ono dhewe. Konnichiwa. Ah, piye cangkemmu ya? Iya timbangane cangkemmu. Lah nek basa Jepange selamat malam. Konbanwa. Iya. Kau delok translate. Lah nek basa Jepange gak duwe-duwe apa kene? Sakukurata. Ya apa? Aku sakukurata. Kursus. Sama-sama. Lah nek lahan pertanian apa? Lahan pertanian bahasa Jepange apa? Sama sawah. Aku Mosok ngono kan? Lah nek saiki kok tak takoni. apa? Basa Jepange bayi kembar ya apa? Bayi kembar. Bayi kembar ku ono loro. Oh, ana loro. Ono sing lahir go kota, Ya. ono sing lahir go desa. Mosok basane beda. Ya beda wong jenenge bahasa Jepang mangkane sekolah. Kursus. Basa Jepange nek bayi lahir nang kutha apa? Muka sama. Muka sama. Gokel, Bro. Nek sing nang desa, lahir nang desa. Rai podo. Takon ngomong sakmene kae, nek go kota. Muka sama. Nek go desa, rai podo. Kok temenan aku niku. Lho, takon ngomong kene iku lho. Rungokno ta? Nek bayi kembar lahir go kota. Muka sama. Lah nek go karek sekar geneng kene, rai podo. Saiki kok tak badhe terakhir. Apa? Basa Jepang terakhir. Iya ya. Lah nek bumbune masak. Bumbu masak. Iya. Ya paling gampang. Apa? Hajinomoto masaku. Kok jangan dolek banci ya kok. Sopo bahasane diawur ngono. Ya diawur pokoke bayaran mekar ngenteni kok dano. Masak sopo karo Ajinomoto masako. Takono wong kene bumbu masak nang toko. Yuk tuku bumbu masak. Ajinomoto masakku. Lah kalau jangan golek banci ta nang kono. Apa? Bapak pinter masuk kan pinter. Pinter. Ade repot musuh aku. Ya aku jelas ngeyel. Kon mek dikandani mbok ya sing
sing meneng ngono lho, gak iso ta kon. Meneng remangsamu tubuh meneng. Lho ya. Ancen arek iki ngono. Lambemu iku lho. Apa? Lambe-lambe tipis nggih ngeten iki, Bu. Kandel lambene sumur, goblok bareng. Roh sampean. Nek dikandani ngrengkel ae. Rengkel menek ondo. Lho. Kon kena dikandani tak gak sedel. Apa dikandani ya kenel apa gak dikandani? Usar tusul modelmu kon niku. Tulas tusul nget mulo ah. Kon niku wong apa sih jane? Wong Jawa. Jawa apa? Jawa Dwipa. Wipo apa? Dwipa negara. Lah negara apa? Negara Cina. Cina apa? Cina babak ngono, babak ini tutup gentak. Angel. Narta mang nandi Tut. tak turuti kok tinggal tak bacok to. Arek jare. Jawa apa? Jawa Dwipa. Wipo apa? Dwipa negara. Negara apa? Negara Cina. Cina Krek. apa? Cina babak. Babak apa? Babak ngono, babak ini tutup gentak. Hancuri to. Hancuri kok ayene. Bodo-bodoan ngomong Jawa-Jawaan. Kaya Jawa-Jawa ae. Rupane kaya kobokan metu gak kula nuwun. Sopo kaya kobokan? Lho dapuramu iku. Lha arek gendeng iki. Mereka sing saka tergeling. Kuwi kakekmu ngono ah. Lho, Lho. Masya Allah ya Allah. Prasaku aku ki elek terakhir dhewe kok si ana menungso kaya ngene ya. Tolat tolek. Tak angkat terus pisan kon kok. roh akon. Aku kuwi kaya dano. Sabar. Tak Kabeh kene ditoto. petok awakmu atiku sik seneng. Lah kok petok keblek iki lho. Bodo-bodoan kan ngene ayel-ayelan bede-bedean kaya iso-iso bede-bedean. Aku ditekano mrene iki kok drama karo Wak Polo Budiono. Sapa? Pak Polo sih. Polo jenenge sapa? Budiono. Budiono jenenge Polo ta? Mbok Polo Budiono mbok gak ngono. Pak Budiono kulu mata medhit sih. Hah? Pak Budiono kulu mata medhit sih. Lho. Gak percaya re. Aku ketemu pertama blek langsung salaman. Salaman piro, Dik? Langsung kenalan mbak aku. Kenalan. Oleh piro kon salaman? Hah? Cari salaman. Anggen Mulyoyo ah. Pengen diaplok langsung. Yo gak lo. Aku langsung salaman. Salaman. Kenalan. Sampean Wak Bondet ta Wak Polo? Ngono. Sik. Ya terus no. Sik. Aku kan kebuk ah. Aku omongan arek iki rada gak enak. Kon iku lha apa sih, Gel? Gak. Ayo, pisan kas. Aku ki mau mlebu blang salaman karo Pak Polo. Pak Polo. Lu ngudrek salaman. Kenalan. Eling-eling suwe gak tahu ketemu. Langsung salaman. Sampean Wak Bondet ta Wak Polo? Ngono. Aku jawab, "Nggih." Aku ngono. Ya apa sih rek arek iki? Ana pacul, Ya apa? ayo tak macul dasar iki lho. Iya. Lho, kono dipacul kok iso. Wak Polo ngomong ngono. Ana pacul ayo dipacul ndase ngono. Kon kan sih. Ana wong ngomong-ngomong ana mesti ngintip. Sik kuwen ae. Apa? Kuwen nah. Awakmu petuk Polo. Ketemu Wak Polo. Ketemu Wak Polo. Lu nggo jret. Jelek terus salaman. Mbok salaman buka ngono lho. Dari salaman. Ya Salaman. Salaman. Terus piye ngomongnya? Kenalan. Sampean Wak Bondet ta Wak Polo? Aku jawab, "Nggih." Sampeyan niki Wak Polo tacak. Kula apa kok bolak-balik iku? Iya, Wak Polo ngomong ngono. Lah apa kon ulak-walik iku? Ngono. Iya, ampun ya. Wak Polo ku Bondet iki kan jenengmu sih. Jenengmu kula niki Bondet kenalan nang Polo ngono lho. Bola-balik. Iya, Wak Polo ngomong ngono. Jenengmu ku Bondet. Lah apa kon ulak-walik ngomong ngono? Aku nek mboten diwalik gosong Wak Polo. Angel tuturane arek iki. Apa nitipan gak seneng aku? Ono kok ngomong kok ero ae. Ya ampun. Iya, Wak Polo ngomong ngono. Ya ampun. Iya, Wak Polo ngomong ngono. Sabar. Kabeh kene ngomong apik-apik. Gak ono hukumane piro sih materi dagelan ngene iki? Lah apa? Ayo tak patenane ae. Iya, Wak Polo ngono. Ayo tak patenane ae. Engko dipateni mungkin nek ate mati disumet malih lho. Kok iki jangan dipateni kok. Ngomong aku gak melok. Ngono ta? Wak Polo ngomong, Ngomong apa Pak Polo? ya Ye. niki sampean lawake ta Wak Polo? Aku ngono. Cek ngene iki lho Bang ngono sih. Mestine ku Pak Polo nakoni awak sampeyan iki lawake ta. Ngono lho mestine Pak Polo ku nakoni ngono. Iya, Wak Polo nakoni ngono, sampean iki lawake ta? Nggih, Wak Polo. Nek ngono. Niki sampean dadi lakone Wak Polo. Aku jawab, "Mboten." Aku ngono.
Sing ditakoni konclok. Ya Wak Polo ngomong sing ditakoni konclok ngono. Awakmu ku yang ngitipan gak seneng aku. Golek badan kok nek terpancing emosi, aku mang budal darahku selawe mosok saiki dadi 700. Iya, ngomong ngono Wak Polo mang. Darahku mang selawe mosok model selawe dadi 700. Ayo, bongko kon. Iya, Wak Polo ngomong ngono. Ayo bongko kon. Empun sampe bongko Wak Polo. Retak Wak Polo ketemu aku. Carane benerno ya sih. Aku kene ngomong ambare gak entek. Galekno setrum tak setrume jitoke. Iya, Wak Polo ngomong ngono. Galekno setrum tak setrume jitoke ngono. Gak melo. Iya, Wak Polo ngomong ngono. Gak melo. Numpun sampe gak melo Wak Polo aku ngono. Aku pegel aku. Kan niku mesti ngintip gak seneng aku. Ojo ngondokan malah. Kabeh iki kanca. Kanca ya kanca. Masih setengah koclok ngene iki ya kanca. Ngene lho rek, pangeran kok gak oleh betah oleh ngingu nang dijopo ngono lho. Iya, Wak Polo yang ngomong ngono. Ngene lho rek, pangeran kok betah ngono kok gak dijopo. Mumpun sampe dijopo, Wak Polo nek dijopo kelaporan polisi. Iya temenan. Wak Polo ngomong ngono, sumpah lho ya. Aku kehabisan kata-katamu wong gojlok. Sampeyan gak ono arit sing rada kalandhep, Pak. Iya, Wak Polo yang ngomong ngono, sampean gak ono arit sing rada landhep, Pak. Terus kan Sarokku nek golek arit sing landhep. Iya. Lah kok golek gak landhep? Nek landhep iku gak kenan sring ngono kan, Mbak. Nek gak landhep tuk ongok. Tuk ongok ngono lho. iya. Rada menderita lho ta. Iya kono guru ae. Wak Polo ngomong ngono. Aduh landhep. Yo, Wak Polo ngomong ngono yo. Diatur Wak Polo. Kok niku jange dipateni, Dik, ambek bogel. Lah iya Wak Polo ngomong ngono, kon jange dipateni, Dik, karo Wak Bogel. Sing ngomong ki bogel. Wak Polo meteng Wak Polo. Sumpah aku mulai setruk temen, mulai setruk. Wak Polo budi ngomong ngene. Kan buyare jam pinten Wak Bondat? Sak buyar-buyare Wak Polo sampean anu ta Wak Polo. Pemane lodruk ta Wak Polo? Aku jawab, "Mboten." Kula polo ngono. Aku gak ngrespon aku. Aku soalnya wis kudu ngantemi. Ya Wak Polo ngomong ngono aku wis kudu ngantemi. Ngono. Kon niku rae. Oh ya. Gak seneng aku. Meneng wae lah, Dek gak ngomong. Tak wek-wek raiku. Iya, Wak Polo yang ngomong ngono. Tak wek raiku. Wis meneng. Awakmu kok ngintipan ngono sih? Gak ngomong ambek kon aku. Iya, Wak Polo yang ngomong Ngomong ngono. ambek kon ngono. Gak ngomong mbek kon ngono. Lah kali ngomong kali sinten lho Wak Polo? Ngomong karo Yumi ngono lho. Iya. Pegel aku. Lah, nek gurung mulai galakno polisi elek-elek lagi nyekel arek iki ra. Dasku ngelu wae. Iya, Wak Polo ngomong ngono. Bah, Polo ya wis. Ngomong dhewe. Karena polisi elek-elekan ta. Polisi kok elek-elekan jan opo sih wong polisi niku pendidikan lho Wak Polo. Put, ayo mulai Put timbang ramut arek iki Put timbangane. Ayo sapa-sapa tering kono karuan. Iya. Wak Polo yang ngomong ngono. Mbok tering ono tahu sing iso guyu, ote-ote sing iso domble. Tering. Ero aku niku. Wak Polo yang ngomong ngono. Nggo tering ana tahu sing iso guyu. Gak seneng aku. Bah gak seneng ya wis. Gedeng aku wae. Wak Polo mesti aku. ngono ku lho gak seneng aku Wak Polo iku. Ngomongi mesti ngono. Aku Nek nuruti arek iki kejane gak nontek. Ah, gak nontek. Cuma iya Wak Polo ngomong ngono ya. Percuma nek ngomong gak nontek. Lah napa gak nontek Ini niku? gak ono musuh maneh sing kira ngatasi arek iki lho. Iya, Wak Polo ngomong ngono. Iki sing iso ngatasi. Halo. Nah, iki Ya apa? Ya apa? Iki kaya iso. Kabare apa? ngatasi. Api. Iya Wak Polo yang ngomong ngono kabare apik jare. Kok ra ibu, Bon. Sip. Suwun atasan aku pegel. Iya, carane kon garo. Garo. Iya. Heeh. Kepethuk Wak Polo. Kepethuk lho. Iya, omong-omongan. Ngomong jelas omong-omongan. Iya. Ngomong Wak Polo sampean anu ta ludruke ta Wak Polo. Iya, Wak Polo yang ngomong sampean ludruk ya Wak Polo jare ngene. masuk. Boten sampean ta ngono. Ayo. Iya, Wak Polo sih. Iya Wak Polo Polo. Budiono. Polo Budiono. Iya, sampean cak gembol ta Wak Polo. Iya. Aku nggih ngono. Iya. Yo, kok ngono? Iku wekku. Hah? Wekku. Wah, gak ono wekku. Wak Polo mah yo ngomong niku wekku. Oh nggih ngapunten ta ngono. Bongko arek ibu. Dang nyocot. Ayo, nek kepethuk musuh ngene iki ngomong. Aku mau ketemu Wak Polo. Kon gak iso jatah dijeri sandal iki. Ludruke biar jam pinten Wak Polo? Ya Wak Polo ngomong lu terus biar jam pinten Wak Polo ngono. Ya. Aku ngomong setengah 7 isu aku ngono. Iya, Wak Polo yang ngomong ngono.
setengah 7 isuk ta? Nggih aku. Ayo. Kero aku niku gak seneng Kan aku. ngrungokno ya. Iya. Pak Polo yang ngomong ngono. Setengah pisi apa setengah pitu ya. Iya. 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 Niki sampean pemain ta Pak Polo? Ngono ngomong ngono. Terus Aku jawab, sampean pemain ya Pak Bondet? Boten Pak Polo, sampean lakon ta Pak Polo? Ngomongnya ngono aku yo kirangan Pak Polo, kirangan pemain, kirangan boten ngono. Bal ayo. ngono. Iya. Aku iki jane bingung rek. Nek Bu. Apa? Ngerasakno awakmu iki. Lah apa kok Golek-golekane iku. Lah apa ibu Tak dolek itu ngetan ganok, kulon ganok olehku ndolek tutuk kono, tutuk kene, tuntung gentak. Don. Iya Pak Polo ngomong ngono ya. Kon mang wayak kok tabu lah apa? Andane semi men. Ancene gawamu, aja gopo. Ojo gopo, arek dulen HP ya. Oh ya Pak Polo yang ngomong ngono arek dolen HP jare. Arek dolan. Sama dolan HP Pak Polo ngono. Iki keseneng aku. Darahku 1200 gara-gara makhluk loro iki aku. Iya. Pak Polo yang ngomong ngono. Darahku 1200 gara-gara arek iki ngono. Tak goleki tutuk kene, tutuk kono, tutuk gentang. Iya. Apa kok sak ketes kono? Ya Pak Polo ngono tak golek tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak. Iya. Ayo kon gawiya kon. Iso gawe ya Pak Polo ngomong ngono. Kon gawe ya. Gawe napa sih Pak Polo? Tunu gentak adu gentak gendung. Hei! Ana tunu gentak dung kok kan. Kira Rungokno, gaene ku gak ngono. Sing jelas. Kon iki tak doleki tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak. iku lah. Iku lah versimu, arek ku sentimen. Ya, versimu ya. Iya Pak Polo ngomong ngono tutuk gentak. Tapi iki arek krutuk jere. Ya apa olehmu ngomong mang? Pak Polo ngomong tutuk gentak. Tak geleke nggo kono, nggo kene tutuk gentak, gentak gendung. Kon gek bola apa kok muni klotak? Krotok ngono sih rek. Ki ndeloki. Gonmu gak cocok aja mbok bunuh kene. Wah. Imbang opo trene put? Pak Polo ngomong apa? Pak Polo ngomong apa? Pak Polo sampean anggota ludruk ta Pak Polo? Aku ngono. Mboten kok Bendat. Kula peniti. Apa peniti iku? Peniti sing gigane nduwe rek. Tuntung gentak iku mang lho. Lah mari ngene. Oh iya mari. Iki mari ngene. Sampean kula padosi teng mriko tuntung gentak gentak gendung. Aja mbok bunuh kene. Kene lho. Apa sih rek? Kon sing temen. Lho. Oh, Masalah. Kon gak krungu kabar. Oh, Bondet lho mlebu ICU. Masalah. alhamdulillah. Iya. Bondet mlebu ICU. Ayo parane kon durung weruh ta. Kon yo garo. Lho Bondet iku mlebu ICU saiki. Tak kabarane koncoku. Iya. Det. Bondet mlebu ICU. Lu. Seneng ya? Matamu gak nyawang ah. Ya apa? Bondet iki aku, Cuk. Bondet iku mlebu ICU. Bondet iku mlebu ICU. Saiki mlebu ICU nggo rumah sakit. Kan balung pagang iki lho. Oh, Gak ono siji loro bondet iki aku, Cuk. Cak Polo mang yo ngomong ngono. Gak ono siji loro. Bondet iki yo aku culuk ngono. ayo jongor kon cek kebulet cangkemmu kon. Ayo. Polo mang yo ngomong ngono. Iya. Gak ono siji loro. Bondet ya aku, yo ngono Polo mang aku ro. Saksine aku. Ngomong ngono ah. Iya. Ya apa sih Pak Polo iki? Nah, Pak Polo mang yo ngomong ngono. Ya apa sih Pak Polo iki jare ngono? Wah, Pak Polo iki gak jelas. Lho iya, Pak Polo mang yo ngomong ngono. Pak Polo gak Jelas jelas. Pak Polo iki jare ngono. Lah ning ngene iki Pak Polo atiku loro, Pak Polo. Iya, Pak Polo mang yo ngomong ngono. Nek ngene iki atiku loro, Cak Polo jare ngono. Ayo jongor raimu kon. Iya, Pak Polo yang ngomong ngono. Ayo jongor raimu ngono. Ero ente bare iku. Sik. Apa-apa? Apa Halo. Assalamualaikum. Salam. Nggih Pak, kula ngapunten tasih niki tero Pak. Derek karya budaya. Walah. Siap besok jam 7 pagi meluncur Pak. Oh iya iya. Terima kasih. Waalaikumsalam. Apa, Bal? Pak Prabowo. Mosok sing lagune MBK Mas Bokel Ganteng iki waling ya. Apa? MBK Mas Bokel Ganteng. Lek prosoku tak aku nanyine gak ngono. Piye? MBG Mas Bokel Gendeng. MBG Mas Bokel Gendeng. Nah, kon guyon ae ket mang.
Tak guyon apa kok? Kok cike bondet oleh guyon. Kok cike sutra oleh guyon. Putra. Sapa? Putra. Aja nganti-nganti jeneng. Kon mah ngomong nami kula niki sutra. Aku maklum kula sutra. Kok cikmu oleh guyon. Kate gak guyon Kok apa? cikmu oleh guyon. ya. Kok cik malah kaji kok belok. Gawe dhewe. Ngene lho. Iki umpama diterus-terusno kene ya. Aku iki kan ana jadwal. Apa? Aku sepurane tak tinggal dhisik. Ya, awakmu tak inggati ya. Tutupno wong 1, 2, 3, 4 tak goleki tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak. Wis minggato. Wis aja gawe ae. Bet. Apa? Jogel. Aku iki sumpek. Supek lah. Iya. Lho kon yo opo hari aku iki kena musibah. Kena musibah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa innalillahi ku? Jare kena musibah. Gak ngono. Andus, dagelan main iki umek kaya andus iki. Mengganggu Ayo. konsentrasi. Aku tulung ngono. Durung apa? Aku wis kadung nrimo dhuwit iki nek 4 juta ono teko wong. Lho, sembrono lho ya. Temenan, aku iki bingung. Petang juta iki dalam hal apa harus dijelaskan? Aku iki kongkon golekno wong jodoh. Lho, Golekno wong jodoh tak semayani sampai saiki aku gurung nemu. kon kucluk, anggitmu golek kucing kok pasar ono. Lah makane iki Anggitmu golek manuk kok pasar ono wong jodoh. terus aku sambat copo gak sambat kon-kon Arek gak Jawa. sembarangan. Iki bojo. Lah iya mbok anu Del. Lah nek kon trimo tuku yo aja ate nggo dhuwit 4 juta, 150 nang tereng dapat, Dik. Kok murah. Kon apa Iki bayane tereng arek iki. terus yo Kok aku timbang kon Lho. seneng aku di penjara. Ya apa sih? Yo sik. Yo, golek solusi sing enak. Awakmu iki dipeseni sapa, dikeki dhuwit sapa, kanggone apa? Ya dipeseni koncoku. Intine wong iku njaluk golekno jodoh. Dikon golekno jodoh. Jodoh. Awakmu disangoni 4 juta. Iya gurung oleh aku. Makane tak sembarang iku kudu nyanggupi. Saiki- anggere golek jodoh iku gampang ah. Sik. Saiki ngene. Kok dikenano kena. Kon golek jodoh apa? Wedok. Berarti gawanmu Lanang. ya iki sing repot. Golek wedok ae. Wedok. Nek lanang kok mburi wae. Maksudmu apa nek lanang kok burian? Nang tandake kare budaya gano sing wedok lanang tok kok. Wong banci kabeh. Awakmu nek para golek jodoh wis salah. Ya apa? Wong ngomong ngono gak mang-mang, gak wingi-wingi, gak biyen. Lho, hei, Kon iso ngewangi aku. masalah. Kaget Salah. Kon iso ngewangi aku tak. Masalah sing temen tak, Det. Kon iso tagak aku iki wedi dipolisekno, Det. Cepet. Ih, Ngono ku Aku ngono ku iki jawab ngene nek dikaget. kaget aku. Ngono lho. Sembarang kok angger ojo kesusu. Temenan, Det. Kon iso golek. Wis rondo-rondo gak apa-apa, Det. Lah kok ngono ku awakmu kok duwe kanca aku. Kok gak gelem ngomong aku. Kon Anu temen lah. lho, Det. Ndende. Iki tentang hukum barang lho iki. Ya apa? iso ngekei solusi. Gak i? Lho, Tak bacok lho. Ya iso. berarti kon duwe wedok. Ya duwe. Det, nek kon iso golekno jodoh. Ya. Duit 4 juta sing dikekno aku kan wis entek. Engko ayo didomong loro. Nah, ngono ae wis. Bener. Ya. Oke. Eling-eling kanca. Eling kanca. Aku kan dikei 4 juta. 4 juta. Duit wis entek engko ayo didomong Didomong loro. loro. Oke, gak masalah. Kanca lho, Det. Iya. Ngono temen. Awakmu dikek duit 4 juta. Duit wis entek engko ayo didomong loro. Ngono lho. Kanca. gak uman aku trut. Timbangane aku di polisi lho, Det. Det. Ayo. Ya wis. Apa solusine? Tak 4 juta wis mbok entekno lho kok kon bantu ya apa Aku tak gendeng. jalukno maneh, aku tak jalukno maneh wong iso ge. Oh ngono ta. Saiki- Ojo kuwatir. Jebuk neh. Nek kepara ngono iku wis gak iwu. Bareng kon ono apa istilah apa ya? Ono perawan. Lah jelas. Rondo. Heeh. Wis gak kesuwen. Tapi mari tak enek lho. Saiki jupun wonge. Salah sedrup. Tak galekno ta? Yo, Jopono. Ini ae. Awakmu kok kene. Kowe kene. Aku tak nyusul mantenku. Oh ngono ta. Langsung digempokno. Iya. Yo, timbangane aku sok di penjara. Ya wis saiki mrono. Mempersingkat ya. Awakmu rono, kene tak totone mbek arek-arek. Yo, aku yo ewang ngono nyepakno sing. Lah ngono. Oh, berarti awakmu kok ndoko. Pasrahno aku. Wis ditemono kok kene pisan. Jalukno tambahan. Ya ojo kuwatir yo. Sing 4 juta duit entek kowe didumbung lu. Malah kakene duwe entek ditumong loro. Iki calonmu ki wedok. Ya wedok. Wedok teman. Ya mbok wedok mbok lanang lho. Berarti kita tak celuke
gele kene. Lah ya, Aku tak kira mudeng nganten lanang ambek arek. Ya ya. Lah iki. Wis ya apa, Dik? Dek. Balekno iko. Ojo kuwatir. Wis ketemu ta? Lho ya apa rek? Sampane tak anteni. Ket mangisuk sampai sore iki mau gak moro-moro. Nek kepara jodoh. Pesenku lho ya. Sing rusa lho. Lho gak rusa maneh. Wong iku turunane badak. Temen ta. Wong iku ya siji, sik Joko. Lho, sik Joko. Sik Joko. Lho, Adik ping pindhone isinan. Ya biasa ana wong Joko iku ngejer. Kira-kira nek Joko rusane gak nemen nah. Lho. Nek Joko iku ya biasane ngono gak suwe. Lho, Iku Joko gak apa-apa soal masih Joko. Pokoke nyocok ati. Lho aja kuwatir. temen. Wonge gedhe dukur blenga-blenga kaya pedet. Wis siap ta? Sing anten-anten tak braeni Oh iya, dikara. Ojo Kok iso? kuwatir. Wis siap temen ta? Wis siap. Garek jalukan apa-apa, Mang. Gak ono. Olah temen iki tibake ya Lho lho. ya apa rek? Gua. Ojo kuwatir kon. Engko gak kaget. Ya. Nek bojone gandeng. Tutup Lho mangkane iku. Iya. Sembarang kok wis tak atur sih. Temen tak siap nih. Supaya ketok romantis. Iya. Oh eling-eling iku mantene sik Joko. Awakmu lungguh sik lungguh kene apa lungguh kene? Aku ta. Iya. Nok ndi kemanten wedok yo pinggir kiwa. Pinggir kiwa. Ngono kok Ya jane wis iki. kene ya. Soale isinan kemantene iku. Sik Joko lho. Apa? Sik Joko. Lho ya. Lho, Joko dadi kemana? Cek lucune. Lho malah gak lucu ya. Kemarin. Ojo kuwatir, Sul. Weton kon nuruti kekarepanku. Ngelekno wong sing cocok ambek aku. Tambah Njaluk apa ae. Wis tak siapi kon. Duit rong kresek nang omah. Jane tak kon kabeh. Aku tuh kok ana mobil cirireng ku lho, Rek. Apa? Cirireng itu tunggale wewalura ku, Rek. Ngeng lho, mobil ciri ku lho. Ceri dudu ciriku. Oh, iku ceri ta? Tak pikir mek mobil ciri. Wes lho gua. Kudu ngadep rono, isinan. Wong iku. Oh. Kudu nganti anu. Genane esuk Apa? nek isinan meneh nek mulai apa so nek miwiti aku. Lah dirayu dhisik iki lek gremeti kono. Dik, masa aku mau wedokku gremeti dhisik. Lah yo isin jan. Wong lanang isinan kok. Loh, ya apa? Oh. Serius ya, Dik ya. Aja kuwatir, pokoke kono dadi kemanten, aja lali opae. Lu ya Aja kuwatir kon musuh aku. Lho, kemantene katarak. Truk. Kok kene lho? Curah. Ya ampun. Awas kalenan. Yo. Ipan. Kok niku katarak ah? Lah kok ngono? Ojo diladap ae rogo lah kalenan. Curah. Oh, dadi curai. Aku ra izin, Cek. Areku koncol nang ndi? Kok kene lho. Damput. Curah. Oh, dadi curai aku ra izin, Cek. Aku dipoto. Arek-arek. Awas kejegur kalenan. Curah. Awas kejegur aja dicurai. Aku ra izin, Cek. Ayo munggah. Iku rogun. Gitu. Awas. Kalenan. Aja kuwatir kemanten nggo panteng. Imut-imut kaya tomat gosok. Lho, kok ngono aku ya. Anjene wong sing Joko. Curah. Aja dicurai. Aku ra izin, Cek. Kok curah izin. Aku nek gawe kene kaya kene gendruwo. Gombel. Kok gak benar
Pan, Cipan. Apa, Pak? Pak Lurah, saking senenge duwe penduduk Joko tuwek ketemu jodone. Perawan. Nah, Joko wis umur 80 jek ketemu jodoh. Kate ditangkapno komedi pedas beno. Aku ah. Ya. Aku meh Wis yo, tak tinggal yo. Oh, jadi tinggal dicek. Koncene sik Joko lho, Sul. Ngejer lho. Gak tahu gembul wong wedok. Tahu gembul wedok, gembul banci. Arek-arek. Iki ada GMC ya. Yo. Cipan. Apa, Pak? Iki umur piro, Pan? Sik tas lulus SMA. Alhamdulillah, ndane alote Pan. Lho nek alot godhokne ambek godhong kates. Ngono apaan? Anggenku sapi ya. Oh iso. Pon kuatir. Oh, jobna, Sul. Tau jobno ah. Assalam. Wong dikongkon ngojobno tapi kon rusui. Hei. Aku wis bunga. Hei. Laduh. Kemantene durung-durung kok wis masuk angin ngene. Anggitmu iki perlombaan. Kerek iku. Saiki ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki hajatipun nggih menika nikahaken sederek kula ingkang nami sapa iku? Nggih menika Pak Ceker Ardiansa ingkang mijil saking Canggu Jetis Mojokerto. Mugi pinanganten kekalih menika dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dados mimi lan mintuna. Amin. Dados nunu nini lan nana. Nunu ya apa cerek? Mugi nek gadah yoga namine nunu sing kalih nini. Mugi-mugi nini kuning sing setunggal nunuke ireng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis, Selamat, Pak. wis sah. Wis sah. Iya. Selamat. Wis, Pak. Iya. Di unboxing dah. Iya, Nak. Muga-muga husnul khotimah. Amin. Kula tinggal dhisik. Iya. Sawan seneng-senengno. Cawangan teko doan ae. Nggih, anjene wong Joko rek. Yuk, tak tinggal aja ya. Ya, Wah. Oke, seneng-seneng yo. Dek, mbok nang bukaan po Dek, Dek. Aku salah kudu arep eruh. Ya bukaan dhewe lho, Mas. Ya apa, Dek? Bukaan dhewe. Masalah buka iku lak ya kewajibane wong lanang sih. Aduh. Tadi sing wajib buka iku wong lanang, Adik. Aku engko wani tak gak buka iki rek. Kendonono, Dik, tak bukake. Wong gak tak cancang kok dikendoni sih. Tak buka ya, Dik. Iya. Alhamdulillah. Pak Lurah sak apolone cak perangkate padha seneng dhewe. Penduduk Joko tuwek kaya aku nemu jodoh. Cek lulusan SMA. Ana uang ae. Jangan tak buka saiki kok nang ana uang dak. Oh, gak ana uang ae. Ayo ta lah Mas, aku sok gak nganti iki lho. Kak. Ojo susu tadi kalem-kalem ae. Tak buka ya, Dik ya. Ya. Alhamdulillah.
Aku bojomu, Dik. Ya Allah. Cipan. Pan. Pancet, Pan. Padha mbek aku iki, Pan. Cipan. Cipan rek, kok becik Pan kon, Pan. Iki pancet padha mbek aku, Pan. Dadakno gak maren-maren dapuranmu. Rabi ya peno, nek kepengin rabi-rabi ya. Kok gak ono kapok-kapoke peno? Heh? Aku Apa dek nangis? Keton tak kepethuk aku. ya apa rek wong iku padha mbek aku ya ono ngene-ngene. Wong wis tuwek. Mbok tobat. Sadar diri. Wong peno iku gak atene. Masih tuwek ya kepinru rasane ceng bener rek. Wong turu ambek aku ae lho. Ambekane mengkas-mengkis. Gopo golekno obat watuk aku. Gopo mijeti. Ruwono ngene lho tak idek tak lumayan nang bongko peno. Ya apa? Lah bongko. Wong kok nendi, nek nendi suwene glani aku gak ambek aku mengkis-mengkis rek. Itu berkah acene. Cipan. Pan Pan, ceto. Pan, Cipan. Gak iso ngrasakno enak aku, Pan. Kelakone tambah tuwek. Urek kakimu ah. Asu iku. Harmonis tae. Ya apa? Iku padha mbek aku ya ono ngene-ngene goblok. Apa iku? Oh, iku lho citik lho kok nisar. Wak, nek gopo aja nang panggung. Peno iku nek guyon iku aja nemen-nemen gemes ah. Cekel aku, Dik. Lah tak pikir bae gemes arek. Arek tuwek. Oh, wong nyamono yamini. Gak ono kapok-kapok, dadakno peno. Wong ngono kuwi besaran tak katutno peno. Katutno nang ndi? Nek dibelek tamur sapi kono. Ngene lho. Dik, sepurane sing akeh ya, Dik. Ya apa, aku gak kuat coba, Dik. Terang-terangan ae. Aku njaluk tolong Cipan tak kondolekne sing umur-umur 17 ngono. Tak pancet, blecet padha mbek iku lho, iki lho. Wong urip nang alam donya bobojoan iku sampe tuwek, sampe tak kandhani. Lah nek sampean wis tuwek ngene golek sing enom yo gak payu. Contohnya, Rek, Karepku lho, ya contoh. ngono, Rek. Karepku iku ya ngono. Lah terus ya apa sampean golek maneh? Samane wis tuwek golek apa? Dolek sing rada sepet ngono lho, Rek. Kok cepet kira-kira sik urip, Pak. Lah iya. Dik, sepurane sing akeh. Sepurane kok les iku lho. Wong gak ngerti dieman ancane peno iku. Weh, Kurang ngene ya lho. apa aku dadi bojo peno. Ah. Gelek bojo ya, nek iso aku pisan sak lawase. Tuntun putra iki lho. Gelek bojo gak kapian. Aku pancen salah, Dik. Sepurane ae, Dik. Kate nyanyi. Ayune glane. Aduh, gemes. Gemes tak ndelok aku. Gemes Iya. tak. Yo. Gemes ndelok aku tak suwe tak peno. Lho. Kok iso didodol iki lho? Didodol iku lho. Oh, janggutku dipokak e. Wis kene ae. Peno sampean kudu nyadari. Aku ambek bondet kene mang nyadarno peno. Lah. Saiki sepurane sing akeh. Aku wis tuwek kan disebut ya aku iki. Ah, syukur nek sampean kudu nyadari. Ayo, wis tuwek wis umur Saiki sakmene. ayo sing Ejek rukun kepengin ae. ngrasakno enake wong urip nang alam donya. Bener. Padahal tak eman-eman lho Dik nek omah iki. Ya wis saiki juga Gak pun bakal maneh. baleni masalah-masalah sing koyo ngene iki sepurane sing akeh. Saya ditoto maneh rumah tangga Ya, itu. Lah iya. rukun. Padha tuwa Iso lho dadi Rek. Kok contone tangga kiwa tengen. Ya. Ya. Dik. Ya jan opo kono? Wis. Jare sepuro-sepuroan. Dicium ta lah. Dicium ta lah. Bukan saya Gak gelem. ambu apa? Gak gelem. Wis. peno iku. Nganggo wong wedok sing romantis. Lah iya. Awake iku diberseni. Gak ambu anake curut iki. Penot yo ngono. Ambek wong wedok ku yo sing dibraeni Ini lho, ngono. tak kei contoh. Ah, ngono lho. Ini lho. Ya. Ambek wong wedok iku Ah. manane ngene lho. Disayang-sayang. Ngene. Wah, ngono. Apa?
saking mesrae. Saking cinta ya ngene iku. Ayo diramut. Sampean atur kono rumah tangga supaya gak congkrae apa, njaluk sepuro-sepuroan. Ya, aku njaluk sepuro yuni Ya wis. rek, ya. Heeh. Iki minangka contoh kanggo masyarakat kene aja sampe ana sing kedaden kaya aku. Ya, ayo Dik. Dik pantes arek. Ya pantes. Wis ayo putar. Yo yo.